Nek Ndara Janaka sing asli niku mesti maringi kalih kula. Nyoh tak paringi selawe. Iki kanggo tuku udut. Matur nuwun ya. Palsu. Ndara Janaka medhit. Ora mungkin maringi karo awake dhewe ya, Tru. Kandhane kok iki sing asli, tetep niki sing asli, Ndara. Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Nayantaka. Kakang Semar sadangunipun Kakang Semar kula aturi rawuhipun lenggah wonten ing Kayewangan Suralaya Kakang. Saderengipun ingkang rayi nyuwun pangapunten awit patrapipun ingkang rayi dhumateng atmajanipun Kakang Wismaya. Inggih menika pun Bagong ingkang sajak sampun damel kuciwa manahipun Kakang Wismaya, Kakang Nayantaka. Ambel gegek sadulita emel iya Manikmaya ora apa-apa sing jeneng wong kuwi nek kagol mesti wae ana wae jalarane inggih Kakang. Ha iya sekawit kahanan ke Taman Goro-goro merga saka gayuhane anakku Bagong rawurunga kowe ngerti anakku Bagong duwe gegayuhan kaya ngono mongko nganti aku wani karo kowe mesti rak ya runtik atimu Manikmaya. Inggih Kakang Nayantaka mesti kemawon mekaten nanging sanes menika ingkang badhe kula rembak nalika semanten ingkang rayipun Manikmaya sampun utusan kelawan wayah ulun inggih menika pun Werkudara menapa dene Arjuna ingkang ulun utus supados mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya ingkang wigatosipun rawuh wonten ing Kayewangan Suralaya mboten sanes Kakang ingkang rayipun Manikmaya inggih panjenengan ulun badhe ngaturaken wujuding kanugrahan ingkang sampun sinandhang miwah sinampiran dumateng ingkang rayipun Jatimurti. Ora dadi ngapa ya aku wis nampa ature Ndara-ndara Janaka apa dene Ndara Werkudara. Nek aku arep entuk wahyu pamong ratu ngono Manikmaya. Inggih Kakang. Lah ya. Gandeng aku wis munggah ning kayangan. Seranane kepiye sartane aku kudu nglakoni apa? Kakang Semar. Piye? Mesti mawon tiyang ingkang badhe nggaya wahyu menika kedah wening lair lan batosipun kamangka ingkang kula utus sartanipun ingkang kula pesthekaken Kakang Semar Nalagaring menapa dene pituk ingkang wening lair lan batosipun awit Bagong wekdal sakmenika nembe kasasapan jiwaning kasangsaran. Ora apa-apa kaya anakku ngono kae pancen ndugal kewarisan mekaten Kakang. Iya. Njur aku kudu nglakoni apa Manikmaya? Kakang Semar. Piye? Dianggeng badhe nggayuh wahyu menika wujudipun wahyu pamong ratu menika saged kagayuh saged manjing wonten anggaripun Kakang Semar Badranaya menawi Kakang Semar sak para putra kula wangsa ndhar wujudipun melemer tangga jiwa menapa dene wujudipun Jambudipa Nirmala Kakang marika den prayitna semuri reseka balik titiyane kantayane Trisunya Purnama sasi gilar semedyaning tengahing latar. Yo Manikmaya. Nek pancen kudu kaya mangkono lakone ora apa-apa Nalagaring. Wonten dawuh Pak. Petruk wonten dawuh Pak. Ngenteni dicawiske wujude pelemper tangga Jawa Jambudipa Nirmala ben awake dhewe nggayuh wahyu pamong ratu. Indra wonten timbalan pukulun marata diake cawisna wujude pelemper tangga jiwa sartane Jambudipa Nirmala nungresani Kakang Semar ya Kakang Nayantaka Indra ngestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan Rama pukulun yana dewa ya nuntuna wong aprang
Kakang Semar kula aturi andhahar. Wujudipun mlemper tangga jiwa menika. Nala Gareng Petruk ayo. Iki gegayuhan sing kudu digayuh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ayo. Manik Maya. Muga-muga apa sing tak jangka kelakon ya Manik Maya. Monggo Kakang Semar. Ayo, Tru. Iya. Setahun pisan iso mangan. Sithik wae ndak kewareken. Tan prayitna Sangya Parapana nalika semanten andhahar wujude pelemer tangga jiwa nyawajambutipun nirmala datan tanggaping sasmita awit wujuding dhaharan sampun dipun campuri wujudipun daru beksa wisa daru beksi racun nalika semanten tan praina Sang Luar Semar Badranaya Sang Lurah Nalagareng menapa diri Sang Luar Petruk Kanthong Bolong nglumpruk tanpa daya tanemut para duksina Raden Werkudara miwah Raden Janaka ical wujuding satru kalih wujud maling raga miwah maling sukma waduh truk mumet truk wah saking kutha Sangkara kula yanamutusa sang sri maling raga wonten dawuh pukulun maling sukma wonten dawuh pukulun kuwandane Kakang Semar Nalagareng apa dene Petruk papakna ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka nyuwun pamit pukulun Pak Karneta kakiri kiri Harak bumi prakampita Sakul ngamba Hutan terasawara Asta
Tungara sidam sekaring bawana langgeng Arjuna ingkang prapta ning Kayewangan Suralaya. Nunamit pasang keliman tabe tinebena nglodoni dumawing tawang-tawang linepat ning tolak manuk bukulun iya inuk padha kanthi raja saprapta kita Janaka iya inuk wilujeng pisuwanipun ingkang wayah ing Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembasung kemang bekti kula kunjuk bukulun iya Arjuna ulun tampa iya inuk ana wigati apa Pramadi sowan ana ing Kayewangan Suralaya Bukulun kula menika badhe ngandhi dumateng Kakang Semar nggaya wujuding wahyu pamonging ratu Ki Wahyu pamonging Nalendra kula sowan wonten ing Karang Kadempel menika Kakang Semar menika mboten lenggah teng Karang Kadempel ngendikanipun tangga Teparu Kakang Semar menika menggah wonten ing Kayewangan Suralaya nanging napa pun kula menggah wonten ing Kayewangan Suralaya Kakang Semar mboten mapan mriki lajeng Kakang Semar wonten pundi dangkanipun pun Arjuna iya wonten timbalan yen to jeneng kita golek ana ngendi dene Kakang Semar wektu dina iki Kakang Semar sak majanin nala gareng lawan Panakawan Petruk. Ulun papake ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka Arjuna. Gunjang kencing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis riseng mewekan jagat dewa Bathara Bukulun mboten nyono babar pisan bilih Paduka Pukulun. Tegel miwah tega kaliyan Kakang Semar Badranaya. Estunipun Arjuna menika mboten ngowamanging menawi Wiwang Pikulun Manikmaya tegel kaliyan Kakang Semar. Luputipun Kakang Semar menika menapa teka Wiwang Pikulun Manikmaya badhe amban judhu matengipun Kakang Semar. Arjuna wonten dawuh. Lupute Kakang Semar merga dheweke wani lan panjenengan ulut. Mula bakal ulun lebur ning sak pinggiring kawah Candra Dimuka Amuksara Marta. Kepiye Arjuna? Amuksara Marta mbayen padha-padha. Menawi Pikulun Manikmaya boten ngunduraken Kakang Semar Badranaya paripaksa kula ngobrabrik kayangan Pikulun guntur geni guntur angin sirnakno Arjuna guntur geni guntur angin. Ya kelak Bukulun. Apane Arjuna? Guntur geni guntur angin boten temu wonten angganipun ingkang wayahipun Janaka. Mengungak tok terus indrep melih. Ayo yen to pancen Wiwang Pikulun Manikmaya ora kersa mbalekake Kakang Semar san majane tak gulung tenan kayangan tampan ana Kyai Trisula Janaka. Trisulane puter. Yata laruta saking kutha sang guru kula yana mutusa sang Sri ing edan lah kok dadi mboyatu mama. Lah menika maratelaken bilih Paduka dang ngunduraken Kakang Semar wiladalana dewa kuwirangan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bukulun. Iya Natandrawati ulun tampa. Wah, guru kakekku ngaturke basa
Yaya Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Arjuna menungsa mboya tatanan keparat jeneng kita. Ning atase jeneng kita lagi wae ngamuk gawe wirang panjenengan ulun teka wis mapan ning Madyapada. Mangke riyen Pukulun. Paduka menika paring dawuh menapa? Kresna wonten timbalan Pukulun. Desta temen ing atase panjenengan ulun iki dewaning Maradewa. Teka kalah mungsuh kadang kita ya wayah ulun Arjuna ing Madukara. Malah wektu dina iki Arjuna motah supayane Kakang Semar ulun balikake nanging bola-bali gandeng Kakang Semar kuwi luput. Mula ya kudu ulun pidana Kresna. Malah Arjuna ngamuk punggung Suratamtaha malah wektu dina iku wis mapan ana ing Madyapada. Nyuwun pangapunten kepiye Kresna. Estunipun anggenipun Arjuna ngamuk wonten ing kayangan menika sanes Arjuna ingkang sejati. Lho, nanging yektine Arjuna wis mapan ning Madyapada teges Arjuna etok-etok ora mangerteni, Arjuna etok-etok mboya ngawuningani marang kanan sing sejati ning Kayiwangan Suralaya. Bab prayoganipun monggo kula dheraken mingganten ing Kayiwangan kemawon Bu Kulun. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksala Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu Wisian Magulingan Ema wis diselehke netra sawake dhewe piye bali ana ngersane Ibu Betari Yayi Wahyu Kiraka. Bagus wa bicaramu yo ngalah Pak. Kowe arep ngewangi aku mbangun kayangane tore wangi yang ngene. Papa. Pae. Reng. Kareng. Motor tenan, Mbok. Tro. Mati Tro. Oh alah, syukur. Ora nek sing
demeni bojoku. Terus wah, ya aja ngono ta. Ngono ya ngono ning aja ngono. Aku ki kesepiane, Pak. Aku ki ra duwe kanca reng. Terus aku gara-gara mek dhewe narene kowe. Tulung dong. Mbok ya tangine. Dewa kok ora ana sing welas karo Bagong. Ora ana sing tetulung karo Bagong. Bagong ulun ingkang prapta Panakawan. Sapa wae? Ah, pukulan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang. Pukulan pada wenang. Iya Panakawan. Ulun ingkang prapta yektine panjenengan ulun ingkang paring tetulung kelawan jeneng kita. Matur nuwun sanget pukulan. Terus niku pripun niku kanane Bapak? Kanane Bapak gareng alih Petruk kaya ngoten niku sinten sing ajeng nulungi pukulan? Bagong wonten dawuh. Jeneng kita aja kuwatir. Merga pancen kabeh lelakon iku kudu sinandhang dening Ismaya ya dening wong atuwa kita apa dening kadang kita sakloro. Nggih. Merga perkara iki ingkang bisa gawe kapok kelawan patrape Manikmaya ingkang isih miyur bebudene, isih duweni rasa gedhing keburu sengit kelawan Ismaya. Nggih. Lah terus niki pripun? Aja wasumelang, aja kuwatir, manah kita ati kita. Panjenengan ulun ingkang bakal ngusadani kelan wong atuwa kita. Ya Ismaya apa dene gareng lawan Petruk Panakawan. Nggih, matur nuwun sanget pukulun. Ndara. Weh, Ndara. Ndara Janaka ta niku. Marane manguswam yo ngambrengeng kate kararaning kasuoseyane ing marga Amalatgung. Ndara Janaka nulungi kalih Semar. Iya Kakang Semar. Matur nuwun Ndara. Nala garing tiba sepadha-padha. Matur nuwun nggih Ndara, ngaturaken genging panuwun. Ndara datang di saat yang tepat. Iya, Tru. Kakang Semar. Wonten dawuh, Ndara. Panjenengan piyambakan kemawon. Ijin tanpa ruang. Merga panjenengan Arjuna kuwi marana-marana ijin yen to duwe kanca mesti wedokan anyar. Nggih. Mboten kalih kang garwa, Ndara. Nala garing mbuya nala garing. Kakang Semar. Wonten dawuh yektine yen to kabeh iki ora seka yaiku patulungan ingsun Kakang Semar wis mati linebur ning Kawacandra Dimuka. Mulu kang saka kuwi Kakang Semar tak kasih ya kuwi pertolongan. Nggih. Kok kaya ora asing ya, Tru. Ha iya, aku wis mbatin. Paling duwer iki.
jalen sarunge ke ambunen. Nek mambu dekslet ya berarti duwer. Solar 5000-an kok ter. Malah parah berarti. Wis cetha duwer kuwi. Sapa nala gareng? Dilulu wae ben seneng atine. Matur nuwun sanget Ndara. Ndara Janaka nulungi kalih ingkang abdi pun Semar. Iya, Kakang. Kakang Semar. Pripun? Gandeng kayangan Suralaya kumplang tanpa wong, tanpa wing. Ayo tak kanthi aku bakal dadi dewaning Maradewa, Kakang. Toke wae kan duel kan. Heeh. Kuning guru wengoni ngelingan pating risang api menyung Kakang Semar dawuh Ndara iki kanan kayangan goyong ini nggih parengipun mbok gawe tontonan Kakang tontonan apa Ndara ora ana widodari sing padha njugit-njugit sing padha nganggo apa kae napa crop top Ndara Janaka kok ngerti crop top bareng modis kok Nala Gareng pripun Ndara mbok widodari sing padha keweden ngadikon pargoi wae sekop menungso ora tatanan kok enek mulat mara sang Arjuna semya kang manungsan kaserepan tingkahing bangsa menungso ora tatanan gawe wirang Arjuna teko kowe panjalmaning jajalanat sing wis ngobrabrik kayangan which stop ana wujuding Arjuna Kakang Semaraja percaya iki Arjuna panjalmaning mungsuh mboten niki Ndara kula sing nulungi kula saking kematian kok Ndara Nala Gareng pripun Ndara Arjuna ingkang sejati kuwi jarike mambu Lisah Jayang Katong. Ampunen. Oke. Asli ning arep ngomong nek mambu solar. Wah, mboten niku, sampean mboten mambu Lisah Jayang Katong. Ambune pertalet. Aja kaya mangkono Nala Gareng. Aku iki bendaramu kae menungso sing wis ngorek pasuryane Satria Madukara. Kowe menungso sing wis ngobrabrik kayangan. Pun ngeten mawon. Nek Ndara Janaka sing asli niku mesti maringi kalih kula. Nyoh tak paringi selawe. Iki kanggo tuku udut. Matur nuwun ya. Palsu. Ndara Janaka medhit. Ora mungkin maringi karo awake dhewe ya, Tru. Kandhane iki sing asli. Tetep niki sing asli, Ndara.
sinayang manggulung mintonaken triwikramanira Koko Prabu sampun dipun pisah kula badhe mejahi dumateng pawongan menika ngose Arjuna aja grusah-grusu nek kowe mateni karo menungsa sing wujud Janaka kae wengko bakale getun sababipun kados pundi Arjuna Koko Prabu Ndorowati iya pun Kakang Kang Prapta Yayi kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung iya tak tampa pangestuku tampan nono iya enuk nun teka siadi lungguning dampar sila Kandhawaru binangun kayangan suwung kumplang tanpa wong tanpa uwing para Jawata Jawati widodara-widodari marja-marji sami kendang kapracondang ayo kuntal kaprapal awit dayanipun ingkang rayi kula sampun nglaman bedah kayangan Surabaya wilah elok pancen kadangku Madukara pancen katigdayane luar biasa ya to Kakang Semar nggih sinuwun nggih ya to nala garing nggih sip Koko Prabu sampun kados wis meneng to Arjuna wonten dawuh nanging aku njaluk senjata pitulung karo Siadi senjata pitulung kados pundi wektu dina iki Bagong ngamuk kaya wong kedanan Panakawan Bagong iya merga ora kasembadan apa sing dadi panjangane le dheweke arep mbangun desa kula aturi sumingkir kuling kang badhe nerajang pun Panakawan Bagong Werkudara apa kula maneh iki diaturi rene yo lah iki Kresna Kresna iki menungsane Kresna iki menungsane sing wis ngorek-orek kayangan ngorek-orek pasuryane Panjenengan ulun inggih pukulun kula aturi sareh pukulun iya Arjuna iki menungsane Arjuna kok pukulun Manikmaya kaya wong edan stokno wae pukulun Manikmaya paripaksa kula wantun ngilan paduka awit paduka wantun kaliyan Kakang Semar Badranaya menungsa mboyatatan Arjuna jeneng kita bakal ulun banjur tulung cemplungaken ing kawah Candradimuka Arjuna sewu kalepatan diagung pangaksami pukulun Manikmaya wonten timbalan yektine mboya pisan mboya kaping pindho jeneng kita nduweni sloga kang kaya mangkono ning atase jeneng kita kuwi dewaning para dewa nalindraning para Jawata teka isih miyur bebuden kita keparengipun kados pundi yen to jeneng kita mboya gelem ndandani kelawan pakarti kita selawase urip jeneng kita bakal nampa bebendu ning Kayiwangan Suralaya Arjuna ingkang wonten wingking panjenengan menika ingkang sampun ngorek-orek pasuryanipun ingkang abdi ya kaya mangkono undu-unduane yen to jeneng kita wani mbanjut kelawan kadang kita dhewe mongko semaya sartane Panakawan Bagong kuwi mboya duweni kaluputan apa-apa teka jeneng kita wani tumindak kang kaya mangkono Manikmaya kae ngapa kae Bila Bagong ki ndek kadigdayan napa nganti piyang pikulun Manikmaya iso keplayu kaya ngono Bathara Guru rene mboten Kakang kula trimah wonten mriki mawon kula ajrih piranti kula dingge dolanan mboten pun gek mriki mawon rembuke diteruske apik-apik kok senane niku sampean kaya ngoten niku
Ponokawan Bagong ulun njaluk pangapura. Nggih, pun kula ngapura. Padha-padha kula ya wani karo sampeyan kok. Ponokawan Bagong besok meneh yen tumindak nganggo dipetung. Lah kok sampeyan ngluputke kula? Mbuh ya Ponokawan. Manikmaya wonten dawuh pukulun. Dimen kelakon apa kang dadi panjangkane Ponokawan Bagong marata diake pasrahna wujude plemer tangga jiwa lan jambu dipa nirmala Bagong Tampanana. Wah, ngene ra sik. Matur nuwun nggih pukulun. Iya iya. Ayo do bali. Ayo, Pak.